Ora malah rekoso ke bendina diutangi. Ya ora apa-apa no, kaya aku petok karo sampean. Sampean kan dulurku. Aku duwe dulur sampean alhamdulillah, Mas. Lah iso. Aku sak wayah butuh pas Lah iki uteke bosok iki kaya ngene iki. Lho sak wayah butuh ora ngomong apa-apa. Delok iki dulure sehat apa ora? Iki rezekine apik apa ora? Ngono lah dulur ape tuku apa-apa biuh-biuh kayak tuku sepeda motor neh. Wiriditan neh, kuwi paling kur BRI. Meniki lho wong sugih sing gak tak senengi ngene iki lho. Lah nyapa? Awakmu kuwi sugih tapi tak utangi angel ira. Lah kowe utang ora tau bayar ora kucul kowe kancane. Lah timbangane utang aku mbok kono ning Mekar kono. Asane Mekar iki lho. Lah apa lho kowe diomong Awakmu ora ngerti bendina omahku kuwi akeh tamu. tamune sapa? Berarti aku nyuguhi tamu bendina. Kopi teh. Kopi, teh, Senen biskuit, Senen. Senen ngono Bang Mekar. Selasa Kur BRI. Rebu